Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrobil mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmain amma ba'du. Kaula nuwun dumateng panjenenganipun para pepunden, para sesepuh, para pinisepuh ingkang sautu sampun pono ing pamawas, lebdo ing pitutur, kiblat ing panembah, ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Panjenenganipun para sarjana sujaning budi, para priyagung, pangemban-pangembating praja, para satriyaning negari, minangka pandham-pandhoming para kawula dasih ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan. Para kadang mitra werda muda ingkang pantes sinudarsana, sumrambahipun dumateng panjenenganipun para tamu kakung sumawon putri ingkang dahat kalingga murdaning agrami. Kanthi linambaran trapsila ing budi miwah ngaturaken sewu agunging pangaksama. Mugi pinaringna kawula hambuka wiwaraning suka, wenganing wicara, duaraning kandha, kanthi cumantaka marak mangarsa hangempil kamardikan panjenengan ingkang katemben sakeca wawan pangandikan. Inggih awit pradapa keparingipun ingkang hambung wegati noni injih panjenenganipun Bapak Haji Haryo Suramto sekalian Ibu Sri Murni sakeluarga. Kawula piniji hangembani wuwus minangka talanging basa kinen ngaturaken menggah wudaring gontho babaring sedya wigatos sing gati ing siang kaludhangan punika. Inggih kabekta saking mongko keng manah saha karoban ing sih panjenengan sami sahingga boten kuwawi matur piyambak jerih menawi boten saged kawiyos sing lati namung kandhek wonten ing jangga. Mila lajeng anyara dumateng kawula. Nanging saderengipun kawula hambur wani lekas-lekasing kartigatining sedya supados purwa madya wasana tansah manggih rahayu kalis ing rupidanir ing sambekala keparenga langkung rumiyin kula dherekaken munjukaken raos puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung ingkang sampun kepareng-paring rahmat lan nikmat dumateng kita sedaya wonten ing madyaning bebrayan agung punika. Katitik rahayu sagunging dumadi mugi tansah kajiwa lan kasalira dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga kita saged hanglunggaraken penggalih haminakaken wanci saha kaperluan rawuh kempal manunggal wonten gedung Musdalifah embarkasi mriki. Kanthi pangajap saha hanunggil raos saha paring berkah pangestu dumateng panjenenganipun Bapak Haji Haryo Suramto sekalian. Anggenipun angrakit Sekarjapaka mulya hamiwaha putri margya siwi tetepa winengku ing Sukabasuki. Para lenggah ingkang suniba sakunging pakurmatan madyaning papiwahan prasaja ing siang kaludhangan punika panjenenganipun Bapak Haji Haryo Suramto sagutra ngambali ngaturaken sugeng rawuh sinarengan raos panuwun ingkang tanpa pepindhan. Suka bingaing manah ngantos boten saged rinumpaka ing ukara menggah kerawuhan panjenengan sami. Ing saklajengipun mugi sakecakna pinarak ing palenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih ngantos dumugi paripurnaning pahargyan ing siang kalodhangan punika. Wondene menggah wigatos ing gati panjenenganipun Bapak Haji Haryo Suramto sekalian sakukuban hangaturi rawuh panjenengan kados dene ingkang sampun kacetha wonten ing Kintakawara. Bilih panjenenganipun Bapak Haji Haryo Suramto sakeluarga hanetepi darmaning asepuh hamiwaha putri margya siwi ngentas pitulus Atmaja Kenya putri setrinipun
ingkang sesilih Roro Ayu nika Deis Rahmawati daup kalian Bagus Suwarjo. Putra kakungipun Bapa Wiji Ibu Giem ingkang pidalem ing Dukuh Manggung RT kalih RW Gangsal Desa Manggung Kecamatan Ngemplak Tlatah Kabupaten Boyolali ingkang sampun kalampahan ijab kabul miturut satating adat Widiwidono ingkang sampun lumampah kala dinten Kemis Legi Surya kaping 13 Juni 2021 wanci tabuh sanga enjang wonten ing rumah makan bebek Bu Haryo Desa Donohujan Kecamatan Ngemplak Kabupaten Boyolali kanthi wilujeng kalis ing Rupitonir ing Sampekala ingkang punika panjenenganipun Bapak Haji Haryo Suramto sakeluarga mawantu-wantu panyuwunipun wonten ngarsa panjenengan sami mugi wontena sukalilaning penggalih paring jurung puja hastawa puji hastuti dumateng panganten sarimbit anggenipun badhe lelumban wonten ing bebrayan agung punika lan mugi-mugi panganten sarimbit tansah atut runtut manggih bagya mulya ingkang sinedya rahayu ingkang tinemu basuki ingkang kaesti lan mugi-mugi panganten sarimbit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal keparingan pituwasing pandembayatan momong putra kanthi pranjajen brayat rinancang para tamu kakung sumana putri kalaksananing pahargyan ing siang kalodhangan punika inggih saged kalampahan karana sih pambiyantunipun para sederek, para sanak kadang, para pamong mitra, tangga tepalih ugi para kaneman saha para tamu ingkang sampun paring pisumbang awujud punapa kemawon ingkang sanyata saged hangentengaken sesanggeman saha ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhang dumateng catering saking Tlatah Taudan ugi video syuting saking Ada ingkang dipun sepuhi dening Mas Agung saking Kismoyoso ingkang sampun ngregengaken pasamuan ing siang kalodhangan punika ingkang punika panjenenganipun Bapak Haji Haryo Suramto Sagotra ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan mugi-mugi sih kadarman panjenengan dados amal kesaenan sahingga pikantuk leliru ingkang satraju miwah bebingah ingkang malimpah-limpah minangka puputing atur menawi wonten kuciwaning bojo krama ingkang boten saged hanuju prana hambuk bilih wonten anuh ingkang kirang wanuh lungguh ingkang kirang mungguh suguh ingkang kirang lawuh anggen kawula hanampi kerawan panjenengan sami mugi lumeberna srih samudra pangaksani semanten ugi kula minangka talanging atur hambuk bilih anggen kawula matur wonten tuna tungaping atur ingkang kelantur-lantur saha wonten kiranging subasita ingkang boten meranani dukuh gagak sifat sakwetan Bandara Adi Sumarmo menawi kathah atur kawula ingkang lepat saestu kawula nyuwun agunging pangapura bila taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.